saat ini toh sedang tidak baik-baik saja. Bumi ini miring, ini gitu. Beh, lo cuacanya panas nan. Panas ngendi lho. Menteng ya. Lah mendung kaya ngono. Kadang udan gledek halilintar. Kadang yo bayi anjir. Ini saya tak sambil mencintainya. Tapi yo dia malah mencintai orang lain. Beh. Ngene iki yo atiku ternyuh lho. Kowe lho. Sawe ra syuting kaya ngono kok. Rambutmu kok kaya sarang manuk ngono. Sarang manuk piye lho? Iki lho sarang tawon. Masa ra ndelok iki lho isih enek madune. Piye? Manis to? Yo manis kondine kaya ngono kuwi. Lah tak sama-sama malah pawa itu lho. Kaya cocote tangga. Kowe lho. Kondi mlaku-mlaku turut kebon iki. Biasa to, Lek. Aku yo nginpo. Cak kene. Wah, nginpo apa lho turut kebon iki? Nginpo prot apa piye? Sembarangan ae. Oh iya, nginpo kok prot. Yo nginpo kebone mbae to, piye? Yo kebone mbahmu sing endi lho? Wong mbahmu ae wis ora duwe kebon kok. Didol dingirane. Gagene warisane anak-anake. Lho. Aku yo los. Preman Iki lho daerah kekuasaanku. Ya wis, aku tak ngelanjutke perjalananku neh. Nginpo kebon ulonan nek. Oke. Wis dinteni aku iki. Tak lanjutke sik ya. Mana ya enak pentol ya. Bos, pentol bos. Pentol. Oke bos, hitung dhewe ya. Oke. Terus sing iki. Wah. Yo sing kuwi to. Sing iki. Kira sing iki. Pentolmu kok cilik sado. Rikel ngono to, Bos. Iki jamane bos. Walah, yo. Kita tahu bos. Walah, tahunnya segitiga to saya. Tahu kota wis gak zaman bos. Saiki tahu tiga bos. Iya. Tahunnya ya. Yo. Campur ae, campur. Kondi besti, sekolah ngaret. Reci orang, nggak uang nggak sekolah, baru uang gali kuburan. Kamu tuan lapis ya? Ya. Balik. Apa yang ngerti mau? Ini ya uangnya.